Aceng gelek jogetane karo kondore ya kedung manuk e apa mantok manuk utang e jane gedang aja mencok ning wingking gedang mencok ana ning isi bujang lah kayak bingung arep menclok ning ndi. Ayo mudun. Ah ning mburi kae ana Om Yon kae lho, Om Yon. Wis kudu jekok ngono sing anteng jengkruk. Ya. Aji ngaturaken sugeng rawuh Om Yon, Pak Suyut. Sugeng rawuh nggih sumangga kula tereken sugeng akrabi pasugatan pasugote kang sampun sumadyo. Wis. Jih tuntunipun Popo Martiono sak keluarga ngaturaken agunging panuwun nggih awit rawuh panjenengan sedaya wonten ing titi wanci sonten menika. Jal ayo. Om Yan tangeke meneh ki. Nganggone mencloki ning mriki kursi ijo. Monggo. Aceng gelek joget maning ning ngore yo kedung manuk yo apa manuk manuk ayo mencolok ning kubur pari mencolok ning tukang MC kene karo medang karo nonton Pak Suyut ya sing biasane ketone nang YouTube wah saiki keton langsung nah. Jane sing upload nang YouTube ke sapa lah iki nah, Mas Anu Mas Kae nah. Alhamdulillah ya berkat dari YouTuber ya Adela Putri bisa jadi terkenal sampai kemana-mana nek nah, pengin kenal karo YouTuber iki ya Pak Suyut sing biasa ditonton nang warung ye yo baju tane meh gemblak maning jenggelek joget maning rekonore kendo anu apa aceng gelek tangi thank you.
Nyawa